aku ora pangkling. Aja nganti ganggu retu ning desa Tambak Sela sak kiwa tengene ayo. Bali mula asal mula ayo. Wis ngerti apa yang dadi karepku lan karsan. Apa meneh ming karepmu. Batinmu aku ngerti ayo. Bali. Yen mula ora gelem bali batak ruwat. Waduh. Yen mula ayo bali. Kacarita tatkala semanten. Yaksa kang mapan ngarsane Roh Kidul Semar Badranaya Risak Ismaya Jati. Satemah Rinuwat Kilurah Semar Badra dadya wujud ing kono dadya jati ngarang rikala semanten. Kayai lanjur aku mapan kono ndi? Mapanmu ana madyane Sela Ngasela. Ayo reksanen pinangka lakuning taun siji Sura Sapar mulut bodho mulut badya mbadi lakir Rejab ruwah poso kelawan Sawal kaidah besar. Ayo lakumu wetan kidul kulon lor. Ayo pinangka jati ngarang pinangka dadining naga taun. Wah, yen kaya ngono aku njaluk tambah pangestu, tak pangestu iso dipanene ayem totot. Bali asal mula bukamu. Mula kene ora gelem bali asal mula bukamu ayo. Model piye aku mung kari manuk. Ayo. Yen kowe ora gelem lukar jagatmu, kowe bakal mbebeda. Kawula ing Nuswantara ing desa Tambak Sela sak kiwa tengene. Aku kang ora bakal narimake. Ayo. Bali asal mula. Kacarita tatkala semanten. Wadya bala saking Giri Kadasar. Satemah ingkang setunggal sampun dadya wujud jati ngarang. Ingkang angka kalih pinangka anglestaraken lakuning dina kelawan pasaran rikala semanten Rinuwat Kilurah Semar Badranaya. Aku bakal manggon nang endi? Kowe manggon nang siji kiblat papat wetan kulon kidul lor lawan tengah. Jumat Setu Minggu Senin Selasa Rebo kelawan Kemis yen cara kuning para